Oh Kang, ding ya. Oh. Iyalah, karo mangsawa. Ini jeneng ini Kang. Den nah, mampir. Kon ngapa jane? Ya. Awas pokoknya santai ayam kan. Ya yang pada. Apa sih? Apa jane? Ngapro. Lo kan udah minti ini. Ya. Sekali lagi. Jangan teh lagi. La ilaha illallah. Aduh, jangan mari ngendi udan-udan. Lo biasa mbok yang penting harga hewannya ya laku-laku. Ora kudu kan. Ora ini lagi mandan ketekuk-tekuk kepriwen. Nah, lagi kahanan kayak gitu lah. Lho ya ora kena salah. Ora gini takon wingi ke perkara wingi masalah ora ilok kok kepikiran bae. Bisa temenan. pikiran kepriwen. Kowe jane ana hubungane karo kemusyrikan ora sing babagan gawe kowe. Musyrik? Iya karo ke agamais kene ora paham sih. Kena iki musyrik apa sirik? Ya Apa musyrik iki? sirik kowe ana hubungane ora karo ora ilok. Enggane kowe kan anu adate wong biyen tergantungna karo sing musyrik sirik kowe anu marase yang apura ki wong. Berarti kok wis ana takon wong terus ana masalah apa kepriwen? Nah, nyong wingi nang luru iki ceritane ana wong lagi mangan nang tengah lawang, nyong lurui. Ku malah ngonone malah nyong do Mana ngomong nyong ora duwe bahan, bingung akhire. ora duwe jawab. Ora duwe jawab, nyong kulak disit. Nyong ngomong sih iki. Nyong ora jawab siki, nyong puasa disit, tapa disit. Iki lho maksudnya lho ke trik. Ngesuk ana jawaban parani ngana iku. Ya. Dadi ya bener. Kaya golek ngomong ya mandan golek sarane kepergok menggok. Iya. Kepergok menggok banget. Aduh kira-kira bar kejeglong ya terus Melayu. Oh, Nyong biasa iku kowe. Kowe kepriwe kowe? ya kayak gini intine Antara adat-adat sing ora ilok, kowe nak ki jane nek darane ana hubungane ya ana hubungane. Nek darani ora ana hubungane ya ora ana hubungane. Sebab kabeh kowe ana rong dalan sing ora bisa didadikna siji, ning ya ora bisa dipisah adoh. Pada baik anu kepriwe kowe? cedak tanpa senggolan atau tanpa mangenan. Jadi ibaratnya barang loro kuwe ora bisa antara budaya karo agama, Budaya karo agama, ora bisa disatukna, ora bisa bersatu, dipisah. ora bisa dipisah. Sebabnya budaya tanpa agama wis sesat, agama tanpa budaya kaku, Iya. ora luwes. Kayak jangan pare langka tempe bosok. Nah, kok masalah tempe bosok seneng. Berarti ki tetep nang jalur sing bener lah ya intine ya. Intine kayak gini. Kepriwe ki? Sing jenengane tuture lisan wong Jawa kuna utawa wong kesepuhan biyen kuwe kanggo ngudi maring kawruh Kebaikan lah ya. kudu kawruh anane tata krama. Tata krama. Tata krama unggah-ungguh trapsilane menungsa karo sepadaning umat. Aja dipadak-padak menungsa karo sepadaning umat. Nek bahasa Arabe hablum minanas. Oh, hablum minanas tebe hablum minallah. Sebabnya urip tinitan nang alam dunya kiye ketemu karo sepadaning umat Gusti Allah kowe berhubungan kudu serawung kudu samat sinamadan mengko-mengkone bali bareng maring ngersane Gusti Allah. Terus babagan wingi ana sambungan ora ki? Ya ana. Lah sing mbok anane rezeki apa Gusti Allah aweh duit langsung maring kok. Yo. Nah, mbok tetep kudu nganggo lantarane menungsa liya. Kanggo melantarane umat-umat Gusti Allah sing liya contoh. Anane kok duwe duit kok diperintah macul wong sing nganggo lantaran Gusti Allah wong sing perintah kok macul. Lah sik anggere kon jago nang arep lawang lagi madang sing ora nganggo tata krama wong arep mlebu rikuh lagi madang ya bedisit. Wong tata kramane diperintah kepriwe? Bener. Akhirnya rezekine ora tersampaikan dengan baik. Umpamane kayak gue contohnya maning. Ki sing bab siji gue sing nang tengah Sing tengah lapangan. Pirang-pirang. Jane akeh ya. Contone ana wong liwat, ana wong nang pinggir jagong ora takon. Kuwi duwe saru wong kuwi pada bae ora weruh karo wong ora ngewongna wong. Sombong lah ya. Ya. Bener kowe. Apa ana hubungannya karo urusan ajaran? Nah, ajaran itu ajaran
sing maring nganah kudu ajaran sing nang norma-norma akidah sing kasarane maring apa kowe sing diarani fikih wong Islam, tapi kowe juga sing diarani tata kramane wong Jawa. Iki jare ngajaran agama yang Jane aneh pada ya. bae karo ajarane mangan nang arep lawang ya ora patut, apa Kanjeng Nabi Muhammad nyontoni. Iya. Dahar nang arep lawang, nang tengah lawang. Ya ora nyonton. Intinya lu barang katut kan iki. Mung pada orang ngerti, jadi mung disebut wong dumeh itu anu pada orang mudeng darani sirik. Sirik we sing contone sirik iki. Priwe? Sirik we angger dhewek nganakna utawa melakukan sesuatu sing tidak bisa dipertanggungjawabkan secara agama manapun, Contone? secara norma manapun. Contone? Dewek wong ora duwe duit maring nggon watu gedhe, Gedhe. terus dewek ngomong karo watu nyong njaluk tulung maring kok ngene nyong duwe duit, lah duwe rezeki maring watu kuwi lho wis Sirik ya kae sing dalem lakukan dhewe kadung kae ya. Lho sing apa sih? Kayak mari watu gede sih. Lah ya kayak pokok kok memeni kelambi. Ngorono hubungan nek wong memeni kelambi lho nglurui kok aja memeni kelambi nang watu. Oh iya. Nah, Iya. Oh, kena ini nih. Ya lu barang apik ora ndek ongkrak-ongkrak ngene ora. Ya. Oh iya. memang secara fikih Islami ora anak lah ya. ya intinya sing tekan detail kayak juga orang nana mung fikih kan secara garis besar urusannya karo manembah maring Gusti Allah. Ana urut-urutannya ibadah mahdoh kayak apa. Lagi termasuk ibadah sing liyane sing ora ditulis nang kono tapi wis minangkane penjabaran sekang kono. Cara bahasane aplikasi kok ngerti? Aplikasi. Nah, ya mengaplikasikan. Cara menerapkan. Nah, aku pinter dus. Aslinya. Dus lama. Kayak gue tadi. Ya. Selama kita masih menyembah Gusti Allah dan ngagungna jenenge Gusti Allah, asmane Gusti Allah, berarti ora sirik. Ora sirik. Dhewek mung ngormati karo wong wis padane menungsa, wis padane umat wis wajib. Ya. Wis kena. Intine ngesuk nyung maring ana maring tek jawab kae. Lho iya, ora kena. Nek kana isih kuat nyung gawe jenengan maring ana esuk. Oh ya boleh. Iya. Ya Mau boleh. cuma ten kriting. Lho siki kaya bae. Umpamane siki nyung takon maneh. Iki senajan apa yang gane pada mangan nek cara bahasa Islam sing diajar nang Islam tata cara makan adalah duduk terus ngene siji diangkat kaya gini terus mangan angger Kanjeng Nabi mbiyen karo jendik Telu. mame kurma dan sebagainya kan segak ya paling ora jendik 5 buat pada kayak kiye tapi nang kana ora diterangna nang ndine derek mangan nang WC apa pas Yo waktu Oh iya. mulane kan ki udah masalah sirik ora sirik tapi kiye sing darani dewek ki mengaplikasikan atau mengembangkan udu ibadah ki mengembangkan norma-norma etika attitude tata kramane wong Jawa Sing wong Jawa pada ilang sing teori kudune bener kae. Apa wong wingi data kayak kan bukannya mendukung. lah kowe kudu diomongi sebab wong kowe juga kadang Apa wingi gara-gara nang omahe dhewek kae wong ya. ya Wong tau mangan tengah dalan lawange tanggane. Ngono lho pancar tungkak. ya aja tekan pancal-pancalan Kena lawange tanggane ku mangan kono yo ngliwat ku tetungkak mbok. iya ya kudu apa lambene sing kena nanti sini diterangna sing bener aja nganti dredam Ora, tenang wae. Kabeh karo kepala dingin. iya jadi kabeh diterangna ben pada bolonge kondisi lagi kayak apa bae aja gawe dredam Iya, nya tetap semangat ya menyiarkan tata krama ben wong Jawa duwe tata krama. Oh iya, sip. Ki adoh sekang sirik adoh aja disambung. Wah, masih nyambung-nyambung nang Sirik musyrik wis beda maneh. Kecuali nyembah maring Nah, nyembah maring apa nyembah Gusti Allah. kesirikan itu mengkultuskan utawa melakukan sesuatu berkali-kali dan itu melenceng sekang akidah ya kan sing adoh banget. Ya, kan tidak malahnya lagi ngeling kuwi malah angger jagung nang mangan nang tengah lawang kuwi ya malah sing sirike ya nang kono malah kuwi. Kuwi malah sirik ya. Iya wong ora di Lawang mangan ora truk justru nya lagi ngeling nah kene. Kita ada jor-joran bisa mangan nang WC mar saya. Lho ya makanya Iya makane tek netop ya. kayak besar. Loh, ketemenan iki joran lawang dejor, kok pindah nang jendela, usume mangan nang jendela, dejor maning. Sesuk nang WC karo ngeden lho. Bisa jadi. Iki lho.
Kayak lagu biyen ya ngomong angger mam aja karo aku kuwi dong. Tenan? Iya. Kayak manuk sih Nah, nyatanya. bukan masalah kayak manuk, Iya. tapi secara detilingke kesehatan ya, Iya. paling inti. Secara kesehatan lambung kita sedang memproses penggilingan adanya makanan yang masuk. Sing mlebu maring weteng ngene lagi digiling. Sementara usus besar ngisor, kowe lagi ngetokna ya kudu ngetokna ototnya dadi kene kono otot sing rancu. Ada dua bingung ya. fungsi bersamaan. Ki sing mari kena dadi ora bener pencernaane. Jadi Jadi ora kena mau mam karo lan maninge. tapi arek karo mam. Ya pada bae. Nah siki mambune Oh, iya. siki ayam goreng mambune yo. Oh iya. Nasi goreng mambune pada bae kan. Oh iya bener. Ya sik kangen madan Tapi ya pada bae ora ilok. Ora ilok. Oh iya. Sekena del. Del ki, Ya, yang wes. maturun banyak pamuran atau penjenengan niki lagi arep main Ya ora bicara. apa. Nyongke lagi ana udan. Soalnya yang kawin pingin kowe nyo lagi denteni kae wong kae aku siji alo. Ya domongi kowe. Ini sih wegah debat ini menjelaskan anak gelem yang ngono nerima yang ngono ora toh anu ora merugikan. Ki langkah melenceng sekang agama iki. Ora ana. Ki nggo etika wong Jawa. Kenapa nyomono nang Jawa, manane nang Jawa? Iya. Wong mangan nang lawang ora ilok Ora bahasa. ilok. Nyatane ora elok lah, jane ilok elok ya bener bae. Cara wong gemen kan ora tekan hukum fikih Iya, tetelanan. penting go beti-beti Ora dulu tekan ya. hadis-hadis mau nganggo beti-beti mengko ado jodoh. Aduh, jadi aku beti-beti kowe. Lho nyatane siki prawan lagi mangan arep lawang bujang di sing gelem sih. Oh iya. Iya iya prawan ora ditata krama. Lu iya prawan itu harus punya tata krama nyimpen karo wadine, menjaga kehormatan. Nang arep lawang. Madang. Lu pane pating tretek. Iya, cendol. Iya, Malah bener cek bae. boleh pating coplok. Ya wis yo tekan dis. Iya, matur nuwun. Ya mbok ngana kebanyakan. Matur nuwun ini pokoknya intine matur nuwun banget, Kang. Ya, wis saya ke bayar. Aja tuh bingung Ora, ora iki sing penjelasan ki ngesubuh sama maringan nyong ki. Ini ngajak debat. Ora, nyong esuk dilalan ngana anu mau jujulane kurang. Oh, iya. Ana kan delok warung. Oh warung? Iya. Ya kudu tak pikir wong warung. Wong warung mangon nang dolon, buk sing tuku buk tuh. Lah gue lu parah. Lu ini nyong moncol sirup nyong pikir akhirnya aduh ki, aku tak ceramah malah nyong kena ceramah. Tenang bae. Ya wis ya. Iya. Yo, aku tidak. Payungan ki. Terang Kang. Lah ya, oh, telan. Iya. Lah, sedulur. Iki kabeh kowe ora ana hubungane karo sirik. Iki mung pendidikan etika kemasyarakatan wong Jawa. Mayu dhewe uri-uri, mulane bahasa ora ilok kowe lakah hubungane karo agama tapi sangat berhubungan. Ayo diuri budaya Jawa, aja nganti ilang. Matur nuwun.